Sahabat multimedia. Mas Kodrat. Dalam dek. Ya wis. Ada yang mau nyanyi dari keluarga besar Karang Taruna, dipersilakan monggo. Nyimas wong ayu tak jaluk ojo sene katresnan pancene tresno kuwi akeh coba. Mas Oteng mau nyanyi? Enggak. Arep tumeka endi katresnan iki yen to aku sliramu rati aku senadyan mertua rabi sonompo bakal tak jogo yen durung kepisa mereka kuwasa Mas mesti kane ati doaku berkah barokah ya tresno iki abadi do dewa dewa ning asmara kuatno ati kawula angkat kula lampu tresno datang dekat saking coba parewangi tapateni lahir tresno kang suci kasunyatan ento aku sinamu isih nyawiji OLS audio terbaiknya Jati Purno Tam Music enak deh sahabat multimedia video syuting dengan hasil gambar penting harga milik tentunya goyang dong goyang sini ya konco-konco sinema ada di sini kita mau dipersilakan merapat besi digoyang Tam Music Indonesia Nyimas mesti kane ati dongoku terima kasih siji tresno iki abadi dewa dewa ning asmara kuatno ati kawula angkat kula lampu tresno datang dekat saking coba tak rewangi tak pateni lahir tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji Top Music ayo adik-adik kok wedi kok Suwanun juragan sawernya Indonesia Bando Sinoman joget yang mau berjoget bersilakan monggo warga besar Sinoman Putri asik yo karya muda DJ Nyimas mesti kane ati dongo
aku siji tresno iki apa Iya. yo dewa dewan ning asmara kuwatno ati kawula angkat kula lampu tresno datang gendang saking coba tane wangi tapateni lahir tresno kang suci kasunyatan yen aku sliramu isih nyawiti dewa dewa ing asmara kuwatno ati kawula angkat kula lampu tresno datang gendang saking coba tane wangi tapateni lahir tresno kang suci kasunyatan yen aku sliramu isih nyawiji